Sing dipunta di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BMI TV, pemirsa Mbah Prita Maksarisia dan pemirsa Indra Channel di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun mancanegara pada hari tanggal hari apa, Bung? Hah? Rabu ya? Hari Rabu tanggal 5. Tanggal ki lali. Tanggal 5 Rabu. Hari Rabu tanggal 5 Mei tahun 2021, saya dan Mas Panjang Alparli ya, berada di MAN 3 Nganjuk. Dan saya sudah janjian sama teman-teman ini. Ini kan mendekati hari Lebaran ya. Iya. Masa ora adem-adem kok sawangane. Ya to ora? Joki pantes-pantes nilai ta'ala lho. Eh, oke dhisik awake dhewe nilai ta'ala ora tau pikir apa-apa sing penting ora usah diomong. Terus diomong piye to, Kang? Nilai ta'ala gak sedang penting tenanan. Oh, tenanan iki lho. Ini ada parcel pemirsa dari pengobatan Bakti. Mudah-mudahan ada guna dan faedahnya. Amin. Ini akan saya berikan kepada sapa jeneng sapa iki. Dibuka, buka. Lah diserahne sik Kang simbolis. Dori. Simbolis. Bagian apa ning kene iki? Tukang kebun. Kebon iki tampa ya Kang ya. Terima kasih. Ini Dewi Bayi Yusuf kongkon lillahi ta'ala. Pokoke ngono kuwi lah pokoke wis. Sing penting buktikan ya. Ya wis matur nuwun salaman. Sapa meng? Pak. Iki. Iki. Nah, nah. Bagian apa Kang kowe Kang? Kebersihan. Madrasah. Senengane bersih-bersih. Engko tolong ruang aku beberes. Nenek tikus e padha playet masalah jarang tak anggoni. Ini untuk panjenengan di persiapan Lebaran ya. Kang Mahmud. Pak Mahmud. Kayak lemas sik. Wis ya, wis ya. Wis Pak Yai, Pak Yai, Pak Yai. Anu. Iya, tak parengne ya. Wakili, Ya, parengne Mbak Yai Ihsan ya. Mbak Yai Mas. Wakili ya salaman. Ya, Ihsan. Ya Pak, Lah titik mau. Jimat. Oh ya. Nah. Oh, sing apik. Njaluk sing apik. Akeh kuwi di. Loh, lho. Ora. Oh, matur nuwun. Terima kasih. Thank you. Mbak Ulin, Mbak Ulin diwakili. Ulin Mbak Ulin. Mbak Ulin, Mbak Ulin, Mas Dari. Mas Dari. Iki gak tak terono ya. Terono lah. Ya, terus nggone Mbak Ulin. Nang ruangane. Iya iki lho, tak teko iki lho. Mbak Yai niku pasok kagem jenengan ya. Matur nuwun. Awakmu nduk niki ben niki apa kono nduk? Lah pundi kok mriki lho, Mri? Mbak Ulin, apa kanggo Yayan ya. Aku jane tamu Mbak Yai ya. Lah men ndi ampune, Gong. Ya jake wong aku ya sungkan iki. Ibu gerak ya. Sekarang sedang berada di MAN 3 Nganjuk. Kebetulan pada hari ini saya ada perjanjian dengan wali murid dan siswa MAN 3 Nganjuk yang kebetulan mempunyai masalah dengan prestasi akademik berkaitan dengan pengerjaan tugas sama ujian lele ya. Sama jenenge siapa Mas? Rio Firnanda. Kelas 10 agama. Anda kan paham dipanggil di ruang BK untuk apa kan paham sama bapaknya. Paham tak? Dengan nggih paham Pak dipanggil ya? Nggih. Katanya kali mataan anak jenengan ida pertemuan 3 kali. Prestasi akademik berkaitan dengan nilai ujian dan nilai tugas banyak yang belum terisi. Ini berdasarkan data dari wali kelas dan guru-guru. Terus sekarang sudah terselesaikan atau belum Mas Rio? Sudah. Berapa persen? 100%? Masih kurang? Hampir semua. Sudah. Tak pripun anak sampean seling sampean senene ora ning omah. Nggih kok arahne tugas sing dikerjakne. Ini iki yang satu data sama siapa Mas ini? Sendiri Pak niki. Mungkin mau ceritanya. Gak butuh ceritamu. Derek wis mari apa durung? Sampun. Niki Wali kelas mundi? Sapa wali kelasmu? Wali kelas Belaili, Pak. Jenenge sapa kae? Rifdiansyah. Rifdiansyah. Kelas piro kan? Kelas 11 MIPA 2. Awakmu ki gak ngerjakno tugas iki berapa mata pelajaran? 9. 9 mata pelajaran. Niki pun tuntas. Niki kan kimiane wingi badhe dikumpulaken, gurune pun pulang. Dan niki kula kumpulaken malih. Untuk wis mari kabeh. Oh. Ya engko tak cek nilai ngene Bu Leli. Nggih. Rezeki balik kan bapak. Anak sampeyan iku sampean sekolah ke dateng MAN 3 Nganjuk itu tujuannya apa to, Pak? Kok gak ning SMA atau SMK? TPS mana sih jenengan? Ali Joko. Kok mbok deleng MAN 3 Nganjuk ceritane pripun? Nggih, maksud kula sekolah niki sami mawon, Pak. Ora padha. Iki agama ning SMK iki enek, ning SMA negeri yo ora enek, eneke ning MAN. Nggih. Masalah. Iki jurusan agama lah, jurusan akhirat lho, gak main-main lho ya iki. MAN 3 Nganjuk lo ketat. Anak bocah bolos tak goleki, tak panggil Pak Ibu, ora oleh bolos iki. Bahaya. Ini MAN paling disiplin sak Indonesia Raya MAN 3 Nganjuk. Ketat ini. Telat 5 menit sebelum poin kabeh. Ngono lho kan. Enak aturane. Jadi tidak boleh macam-macam ini. Disiplin betul sesuai dengan peraturan yang berlaku. Iki umpama gak enak Covid anakmu bolosan tak sekolah tenan kan. Ya yang ngono. Ketat tenan ini. Iki bener wis garap kabeh. Sampun. Yakin? Nggih. Niki mangke langsung dibayaraken ten gone TU, Pak ya. Nggih. Kan bayarmu kurang berapa ya? 500 berapa ya? Gangsal 50. Ya, 550. Ini bayarnya kurang 550 pemirsa ini. Saya sudah janji kalau sudah mampu menyelesaikan saya lunasi. Jadi bukan jenengan saja, Pak, untuk semua siswa mriki niku. Ora peduli pokoke. Wong angel bayare gara-gara utang Pak mbok ya akeh mbok piye. Tak lunasi tak parani. Ngono lho, Pak. Jadi bocah gak gelem sekolah kan anane kudu bayar wedi anake. Tak goleki. Takon sekolah meneh. Nek ora ngono gak mari-mari sekolah gara-gara duit. Wong duit golek-golekne ya penak nek awake iki gelem ikhtiar. Lho Pak mbok gak nyambut gawe kok oleh duit kondi ta. Wes niki mangke sing bayar awakmu apa bapakmu le? Bapake. Niki Pak nggih kurang 550. Nggih. Mohon dengan hormat untuk diterima Cilulu Patmo ini sebagai pelunasan biaya akreditasi anak panjenengan. Benjing biaya nek kelas loro, misalkan sampean kehabisan uang karena untuk ABCD. Sampean matur BK mawon. Nggih. Nggih. Nek misalkan kula mboten mampu, kula alihaken ten nggene kepala untuk meminta keringanan SPP. Ngoten nggih. Nek kula mampu nggih kula lunasi, nek kula mboten mampu kula alihkan ten MAN agar anak yang bersangkutan atau anak panjenengan dibebaskan dari SPP nggih. Iki jenengan tampi matur nuwun atas partisipasi panjenengan ingkang sampun bimbing anak jenengan ngantek saged ngerjakaken tugas ugi mangke saged munggah kelas 11 niki jenengan tampi. Nggih, kula tampi nggih. Ya saya aku matur nuwun sampean nang dibayari ning kono ya. Kono. Yo tase. Nek ada kuwi buleli ya. Nggih. Ya wis. Pun bareng, Mbak. Nggih, monggo monggo. Pemirsa, ini siswa yang kedua yang bermasalah yang berkaitan dengan apa le masalahmu lah pengen gena iki. Tugas, Mas. Buat saya ya. Gena tugas. Nggih. Tugas apa kuwi? 9 mapel, Pak. 9 mapel apa? Gen bijine. Nggih, wonten sing 0 ngoten niku terus kalih di bawah KKM. Makanya kan masalahnya apa masalah kok sampai 0 dan di bawah KKM apa masalahnya? Masalahnya nggih. Mboten, Pak, mboten ngerjakaken. Gak ngerjakno terus aras-arasen. Nggih niku. Terus gak ngerti ya ora mbulet kan ngono. Padahal pembelajaran jarak jauh itu aktif loh mati Nganjuk. Awakmu sering mengikuti pembelajaran apa gak awakmu? Mboten niku, Pak. Sing- Lah apa gak duwe pulsa, ya pulsa dijatah karo negara barang. Mungkin main Nggih, game, ya. mboten, lek pulsane nggih gadah, paketan gadah. Terus Kula lek enjing niku sering bubuk, Pak, ketiduran. Bangkong, ora oleh bangkong ora oleh. Kelas apa ta? Kelas MIPA, Pak. MIPA. Jurusan apa nek MIPA? Napa? Jurusan planet ciri-ciri cacah. Nek cah pondokan iki nek jurusan agama jurusan akhirat jurusan surga. Iya, MIPA jurusan planet. Awakmu kok milih IPA itane piye kan? Nggih. Nggih kula senenge teng IPA, Pak. Ngoten. Jeneng IPA tau mlebu terus percuma awakmu gak tau mlebu belajar senengane IPA tapi gak tau ikut pelajaran itu sama juga bohong. Soalnya nggih teng men setunggal mawon niku nggih kula MIPA nggih. Jenengmu sapa mu? Rifdiansyah. Rifdiansyah. Nggih. 11 MIPA berapa? 1 atau 2? 2, Pak. Rinciane sakmene iki kekuranganmu. Ya nggih. Niku. Sik dihitung karo TU. 3.180.000 bae. SPP Desember sampai dengan Juni Saniki. Berbayar 700.000. Terus apa iki? Jariah 1.500.000. Gung bayar. Iki bener anakmu iki. Sing gung bayar. Wis Diansa, bener iki. Iya. Ya tak lunasane kok blame. Lah wong piye rasa bayar nemen. 3 juta piro? Wah jariah barang, wah SPP barang. Lah ya SPP tak lunasane. Ya. Catet yo ya. Bukune bagus apa gak? Nang kono. Ya cukup sih. SPP tok. Ya ora ya kabeh temen sangtane mboke gak teko janjane piye. Anu bulin itu ternyata dua belum selesai iki. Iya. Mboten benjing Sabtu ngentosi ibu kula lho, Pak. Ora usah yen aku rene nek rene piye. Ya ora tak bayari kabeh cuma sebagian saya bayari, pelunasan ini nunggu mbok. Mula awakmu ibu rong mari lho. Nggih. Janjine kae piye? Kae Senin. Senin. Nggih kirangane berarti matematika ngoten niku lho, Pak. Mari. Soale Kamis diwingi kan Pak Nure niku pun mantuk, kula badhe ngumpulaken pun mantuk. Matematikane Nek nilane kirang nggih, kirang berapa pertemuan ngoten kali sing diwingi niku. Ya tak lunasi le, kira aku apes-apes. Ya ben seneng mbokmu ya. Tak golekan 3 juta lho, tak siapke dhuwit lho dikira aku apes-apes iki 3.180.000 ya ta. Tapi ora kabeh wong gurung mari, mbok separo sik mbok piye. Nggih. Sesuatu meneh entani mbokmu ben seneng mbokmu bungatine mbokmu tak lunasi nangis endek ngenane. Lah aku ya bingung mbokmu ya bingung mau ngacaki tapi bingung iso bayar di sekolah anak. Nggih. Citane piye to le? Kok gung gak iso bayar? Apa kok gung iso mbayari citane piye? Pakmu mbokmu citane piye? Kerjane Nggih. Sadurunge niku nggih aman-aman e Pak, soalé kan bapak niku kerjane teng kapal. Terus teng anu bagian kantin ngoten niku lho Pak. Alhamdulillah nggih lancar. Nah, sebelumnya pandemi niku ibu kalih keluarga niku kan rencana bangun rumah ngoten niku lho Pak. Jadi bangun rumah. Nah, begitu pun dados kan tabungannya pun kedamel ngoten niku lho Pak. Ternyata corona niku pas nemen-nemene Pak pandemi niku. Jadi ayat pulang saking Makassar, Nganjuk. Niku pun mboten enten panggilan malih selama 5 bulan niku ayah nganggur, Pak. Nggih untunge Mas kakak kula sing nomor kalih nggih pun lumayan saged lah. Mapan niku terus mari ngoten nggih niki tahu kan kula nggih dijawi tulung kalih bapak ngoten ayo le. Yo saya iki kan lek dhewe yang nggak sanggup ngono. Wis karo Kon nyambut gawe intine. Heeh. Lek mendhet tiyang nggih bingung bayari malih ngoten niku lho, Pak. Ya, nek pendapatku kerja ya kerja, sekolah jangan ditinggalkan. Iya, Pak. Pendapatku. Ya yo tak lunasi yo. Gak kabeh ngenteni mboke wong ki tugase gunung mari kok janjiku nek wis mari kabeh tugase kan tak lunasi kan. Gara-gara Sampeyan apa? iki SPP. Ya, piro wi? 200, di 2 4 07. Ji, ro, lu, a, Ini tak kasih tahu ibu sampean. Oh, nggih, Bu. Ya duite 700 lunas. Nggih. Daftar ulang apa wi 980 iki? Ya kelas anu, Pak, kelas 11. Piro to biayane? Ya dikira kreasi barang. Oh, biar kasih barang. 980. 180. Sita sing 1.500 jariah. Iki kurang apa neh lho iki? LKS e duka. LKS guru gene. Sampun di wingi pas ujian. Kalian mendhet nomor kan, Pak? Persyaratannya LKS. Iki sing tak lunasi daftar ulang 980. Saya 1 juta ngene ya. Nggih, wes susuk 20. Susuke disangu awakmu. Nggih, sangu. Disangu Mbak Titik siji. Nganggo nulis loro. Telu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wes. Ditampa Bu Titik ya. Nggih. Nuwun. Berarti masih kurang 1.500 ngenteni mbokmu. Tugasnya tapi kudu mati kabeh, gak tak bayar ya. Nggih. Wes iki sampean tampa. 1 juta. Sampean tampa, nah dibayar. Dibayar to. Jadi kan dari bulan ini zakat tugas nggak boleh karena dibayari bakti. Apa? Zakat tugasnya nggak boleh cuma karena dibayari bakti. Iya. Pokoknya mulai besok ya, harus disiplin. Kuwi kelas berapa kamu? Kelas 2, Pak. Kelas sitok ya? Kelas 11, Pak. 11. Wonten iki kelas 3. Harus jauh lebih disiplin mulai bulan Juni pembelajaran aktif ya. Sampai tetap saya awasi, setiap hari tak cek. Nggih. Saya tak koordinasi dengan wali kelas. Wali kelas ini kelas 12 belum tahu saya nanti ya. Nggih. Nih, terima. Ya, ditampa. Cita di situ ya. Belum datang, tadi pun datang terus hilang. Hilang. Wis, yang. Sampean boleh pulang. Nggih. Saya mengucapkan terima kasih kepada panjenengan yang sampun berpartisipasi aktif dalam belajar di MAN 3 Nganjuk ya. Rungokno, berpartisipasi aktif kan mas awakmu walaupun telat. Untuk tahun pelajaran baru kelas 12 mohon jangan diulang. MAN 3 Nganjuk lo ketat. Ya. Kalau andai kata Anda mempunyai masalah apapun, harap berkonsultasi dengan bapak ibu guru, dengan wali kelas, atau dengan bimbingan konseling. Apalagi nanti persiapan masuk di perguruan tinggi negeri, baik ning gone apa itu lingkup Diknas atau Dikti maupun lingkup Kemenag nanti. Ya. Rencanamu kuliah apa gak, Wi? Nggih, Pak, tuntutan keluarga. Ning ndi kuliahmu? Niki nggih tasih bingung nggih kan kathah jurusan yang di Ya wis sing penting sinau sing tenanan. Nggih. Engko tak arahno Nggih. sesuai kalih bakat kemampuanmu ning gone bangsane UIN apa bangsane universitas apa ngono kuwi ya. Kula SMP niku teknik, Pak. Soalnya nggih pernah lomba teng niku. Hang Tuah. Oh ya. Nggih, robotika. Lomba Ya juga ITS pundi ngono kuwi ya. Nggih. Wis deal. Matur nuwun, engko sampe ana ibuke. Kula nggih terima kasih banyak lho. So setu tak enteni lunasane ya. Nggih. Kalih nyuwun panjenengane nggih, Pak. Benjing niku Mas kula ngono. Oh iya, tak ngono ya. Muga lancar iya. Assalamualaikum. Salam. Iya, di situ libur soalnya. Eh, piye piye? Ngoten-ngoten libur. Satu libur. Sabtu masuk, habis itu libur serat. Sabtu terakhir pokoknya ya. Nggih. Saya tunggu orang tuamu. Assalamualaikum. Salam. Kurang itu ini. Ale. Pak Mboke. Sampun wau bapak ibu kan winginane to. Wingi niku saged. Terus Terus sakniki kerja niku mendhet. Ganti. Tujuh mapel. Niku HP-ne sapa iki? Mbak, lha iki Mbak. Lah iki sapa iki? Masih Anake. Nggih. Nggih, Mas Ponan. Mas Ponan. Oh, padha ae to, Pak. Ibu e apa sanjang? Ibu kan mboten saged. Siapa? Ibu kerja. Lagi. Mas Arya. Tanggal lanjut. Saya tak Pak Swedi kula nyuwun pangapunten, kita takon nang. Emang meneng sik. Jajal jujur apa gak bocah iki? Awakmu sekolah ning kene iki jane niate apa to? Niate lho apa? Pengen dadi bocah sing tenanan apa liyane kuwi? Nggih, ngoten. Terus lha kok gak ngerjakan tugas sakmono kae? Kepangan males. Males. Berarti kan gak tenanan. Males. Pak mbokmu ngerti nek awakmu males. Mboten ngertos nggih kula nggarap. Kula mergi kula nggarap nek ulangan-ulangan ngoten niku lek intine mboten. Piro sing gurung mbok kerjakno piro? Oke, wes. Nyuwun pangapunten Pak Swedi ya, iki berapa mapel yang belum diselesaikan ini nilainya? Mapel. Dulu gak omong pakmu mbokmu to lho. Terus pakmu mbokmu piye? Dereng mungkin bojone sanjang. Ki terakhir kapan kita ketemuan Pak Swedi dengan orang tuanya ini? Dari ini lah jan. Lah gak gelem teko iki. Iya mbok piye iki? Tekano to ini kan baru urusanmu kita. Jadi kamu tuh punya masalah apa dengan guru-guru satu, dengan orang tuamu, masalahnya apa? Ya, wali kelas pengen tahu. Saya pun sebagai guru BK di Matikas juga pengen tahu. Jadi di masalah apa tahu? Masalah sih. Lah kalau guru-guru apa kalau sapa? Jadi masalah ya. Sama orang tuamu punya masalah apa? Berarti masalahmu dengan dirimu sendiri berarti. Pak Swedi niki pembelajaran jarak jauhnya lancar enggak nih anak ini? Enggak lancar. Enggak lancar. Pokoknya anak paketan ya, ya nek di Subang tuh kalau iya, dulu dapat dari sekolah dapat. Dari sekolah dapat dong ya? Tiap bulan ada 4. Ada 4 GB. Nomornya ini tenggang. Piye-piye? Masa tenggang ini. Piye termaksudnya ini? Piye tarita? Ke masa tenggang, masa tenggang. Kartu DM ya. Kartune sing kuno. Iki dileboni gak iso. Ndak apa to lho? Nggih, masa tenggang mboten saged. Ya kan wis diomongi karo Pak Rojak. Yang kartunya sudah tidak aktif atau tidak bisa dimasukkan apa data internet, silahkan lapor dengan nomor yang baru. Ya saya kurang piye. Iya. Silahkan lapor dengan nomor yang baru, nanti langsung diisi. Nah, dikek kabar kaya ngono lah, Pak. Kok ora gelem marang sekolah. Tiap bulan itu gratis. Lah iya. Yang masa tenggang berarti kan nggak pernah ikut pembelajaran berarti masa tenggang. Memang mbok nanti ngono apa piye? Bejal Pak sama takon nih Pak anak mbok. Sebagai wali kelas. Nomore password itu lho ora ro. Astagfirullahaladzim. Ya to. Sampun lepas. Lah kok pengenane takok? Inginane kok supaya ganti HP ya. Sama aja disimpen ning HP, disimpen ning coretan, ning tulisan, ya sering ganti HP. Terus kira-kira diunggahno apa gak Pak Suedi anakmu? Yo lek panggah ngene yo ora munggah to, Mbak. Kan iki cara ngono memberi kesempatan hidup yang kedua. Lah iya, iki napas sambungan nek ngarani. Iya, awakmu sanggup enggak menyelesaikan? Iki deadline-e laka kapan ngumpul tugas? Deadline-nya sesuk wis Sabtu wis prei. Heeh. Sabtu masuk gak ya? Libur. Sabtu wis terakhir, hari terakhir. Terakhir, hari terakhir libur. Hari terakhir masuk Sabtu. Piye iki, Mas? Iya, Mbak. Jarene Iki dina apa to iki? Iki dina Rebo. Kamis, Jumat, Sabtu, tinggal 3 hari tanten ini. Ya temui guru yang mapel-mapelmu apa iki? M Arif. Fikih. Fikihmu sapa? Tuh. PPKN. Pak Ban. PPKN, ya toh? MTK. Prakarya. Tulis ya, enggak pulpen. Wis, Mbah, wis tak share nduk anu. Oh ya wis. Terus Prakarya, sejarah minat, sosio, ekonomi, keterampilan. Lek sampean pingin saiki ngetemui gurune Prakarya Pak Iqbal enek, sosiologi Bu Al enek, ekonomi Bu Al enek, sejarah minat wong wis gak enek. Keterampilan iki ora tau melok, Mbah, iki kosong iki. Keterampilan. Sapa sing Pak Iqbal? Dudu sing TKR. Dudu golongane TKR, golongane multimedia itu, Mbak. Pak Endri penanggung jawab. Penanggung jawab Pak Endri. Ada. Pak Endri ada. Wis iki ndang petokno guru-guru sing ning kene sing enek-enek. Ya, mending awakmu njaluk tugas apa lah ya. Wis, deal. Waktu terakhir Sabtu. Ngono sakno pakmu mbokmu kadung niate nyeklek ning kene lho kok aneh gak punya Pak. Niat. Yo gak usah ngene kancane, apa ngenteni kancane? Sampeyan fokus nang awakmu dhewe ae. Kok golek gorengan? Masuk neraka bareng-bareng Mbak. Sik, sing penting sampean kerjakan dulu sesuai karo kemampuanmu, kalau tidak bisa bertanya. Gitu to, Betul. Kerjakan dulu sampai tuntas, kecuali kalau ndak bisa bertanya boleh kepada buku, boleh kepada konco sing ngerti, boleh kepada guru. Wes mulai hari ini dikerjakan, sampean mencari guru-guru yang bersangkutan untuk meminta tugas dan lain-lain pokoknya. Saran apapun sampean terima. Nek diseneni ya meneng wong sampean kleru. Deal. Deal. Ya, tolong dicari. Oh, prakarya Pak Iqbal ada. Ada. Sosiologi ada, ekonomi ada. Mumpung sebelum pulang. Ada jam segini. Kula diganggan wali kelas kalih guru BK menghadap bapak atau ibu karena saya belum mengerjakan tugas dan lain-lain ya. Wes kan. Pak, Assalamualaikum. Thank you Pak Suedi atas kerjasamanya, mudah-mudahan anak-anak itu nggak bleler-bleler. Thank you. Mana rumahnya? Rumahnya mana? Ndi iki, Mang? Iki enak nek iki, Mang. Enak. Enak entek ya. Gak maksudnya kok mama terwakili oleh hanya seperti ini, rumahnya mana? Lha kok main diri ini, Mang? Aku mau tak takon aja kemarin. Mulane Pak mbok takon ini sesetu iki lho. Besok Pak mbok kon teko. Kan anak info teko Jawa Tengah. Pernyataan siswa ya, ini yang butuh tanda tangan siswa sudah, wali kelas tinggal niki wali kelas. S D B B. Sebagai bukti fisik Pak Edi sudah mengadakan pemanggilan dan membantu siswa yang mempunyai masalah satu. Mana lagi Lin? Mana lagi Lin? Oke. Ini panjenengan iki. Ya. Opo tanda tangan iki sing gung, iki gulung iki, bocah ning dhuwur kene. Oleh siswane dereng rawuh niki kok ngene iki. Enggak, tadi sama masnya. Oh, sama mas mentane Pak Mboke. Halo pemirsa, ini namanya bukti fisik ya, bukti fisik hasil pemanggilan wali murid dan atau siswa. Terdokumentasi dengan baik, termasuk kerjasama dengan wali kelas. Sudah ada wali kelas, Pak Suwaidi. Ini wali kelas Pak Suwaidi ya. Ini konselornya Mbak Ulin ini, Mbak Ulin sampean ya. Oh nggih, niku to, Pak, kula. Ini Mbak Ulin, ini staf BK di MAN 3 Nganjuk. Ini dideleh ini, Lin, ya. Ya, Jil. Iki daftar ini gak diwaca iki, daftar pemanggilan wali kelas. Ini Iya. Penyelesaian siswa bermasalah ya. Oh. Pak Suwaidi. Oh, ini sampean karo Pak Yukal musuhnya ya. Niki masalah sampean, anak sampean berapa sih belum terselesaikan? Iya, iki sing maksimal-maksimal, Mbak. Iki kan enek sing kurang mok sitok, kurang kan gak perlu. Pokoknya sing wis nemen-nemen baru diceluk. Oh, ngoten ya. Pun matur nuwun atas kerjasamanya. Kita sambung nanti pada tahun ajaran baru. Mudah-mudahan tidak ada masalah. Amin. Halo pemirsa, demikian sekali ini Mbah Pri dan tim bimbingan konseling Mbak Ulin sama wali kelas mengadakan pemanggilan kepada siswa yang bermasalah untuk menyelesaikan tugas-tugasnya agar bisa naik kelas. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa lah, Om. Jadi, lentar itu piye iki? Niki ditangketi Mbak Pri pun mantuk, terus kula coba badhe mantuk. Nah, mulai. Lah, terus piye iki sidang ini? Satu. Nyata. Nah, wis, Nyolin. Tambahin kiri ayam. Nah, iya, sip, nah, nggih. Ya, Pak Iqbal. Alhamdulillah. Nyolin, kabeh saged, Lin. Deal ta? Adil. Adil makmur dan sentosa. Engko nek misalkan nek kowe tak 100, lin, nek didum ya. Lin. Adil makmur dan sentosa ini jenenge. Wis, Mbak, ya, aku tak nyuwun pamit ya. Matur nuwun, Mbah. Nah, gitu, Pak. Iki kalau sampe nih, Mbah. Ya. Masjid, lah masjid pribadi aja ya. Riayan to, Pak Dwi, Pak Dwi. Masuk bar bodoh maksudnya. Ya iki lagi di riayan sik to, mosok nyumbang. Iya. 10.000 lho akeh mbokku. Heeh. Wis, deal ya. Deal. Halo pemirsa, demikian episode kali ini. Iki Mbah Pri sedang apa nih ngaran iki? Bincang santai sama teman-teman yang berkaitan dengan pembelajaran dan lain-lain ya. Iya. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Amin. Saya mohon maaf bila mana ada kata yang salah dan lain-lain yang salah ngono ya. Siap. Sekarang saya tak pamit pulang. Matur nuwun, Pak Iqbal. Salam bolo-bolo PSM. Siap, Mbah. Lo ceret. Salam bolo-bolo PSM Cengkok. Salam bolo-bolo NU ning daerah Prambon kene, Kang Yusuf iki Kiai NU iki. Enduk anakku wedok iki. Halo pemirsa, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.